Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pirang puluh tahun gak nang Endrosari. Alhamdulillah kepanggih malih. Yen sehat-sehat sedaya nggih? Amin. Ngethok pring cuma siji tak pikul tak kelemburi. Aku nek muring-muring bojoku wedi aku dirangkul langsung disusoni. Aku yo gayer ae. Nandur nangka ana Tegalan dengaren Balura Asna kok gak nyawer dagelan. Pinara ingkang skecong amirsani karya baru mojo kerto. Bengi iki dolor acara sedekah bumi, mulane acara iki wis dadi tradisi. Karo warga kene tetep diuri supaya sedekah bumi tetep lestari. Ana sing ngarani jarene iki ruwat desa iki mono tinggalane leluhur kita. Mulane saben taun mesti diadakno supaya anak cucu ngerti iki mono budaya. Tujuane iki lak cuma siji bersyukur karo sing suci. Mulane wargane saling bersih nergi ndadekno guyub rukun lan duweni jati diri. Macem-macem wong golek rejeki, ana sing dagang, ana sing tani, ana sing wira swasta, ana sing pegawe negeri, ana sing dodol bakso, uga ana sing dagang sapi. Nyambut gawe apa ae biyen tau tak alami, senajan dodol bakso ya wis tau tak lakoni. Budal kuwawan
muleku sampe bengi mangkok tak tutuk sampe pecah ya gak ana sing nukoni suwe-suwe aku oleh panggonane strategis tidak sekolahan baksoku tak dol murah sak mangkok 3.000-an bareng oleh setahun aku dodol karangan bareng baksoku laris akeh saingan tapi gak opo-opo padha-padha golek pangan baksoku tak gawe murah pentole sak gegeman njabane tak teplok kanji jerone tak isi plembungan mulane nyambut gawe mawon napa mawon disyukuri napa resepe jujur temenan dagang-dagang sing temenan dadi pegawai negeri sing temenan tani-tani sing temenan kaya kula nglodrok nggih kula temeni insyaallah wong golek duit nyambut gawe iku golek duit DUIT doa usaha iman dan takwa nyambut gawe napa mawon nek didasari ibadah insyaallah barokah Allahumma masih ngelodrok alhamdulillah lah ngeten iki direwangi bengok-bengok ngeten jane ngrasakno bojo ya mangkel lah ngene iku turu mara ana omah wong lanang mule nyambut gawe ate gak nggawa dhuwit mecucu kaya curut niku tapi nek kula mule ketok abang-abang atusan ewu wah ngarepe lawang bringas-bringis kaya garangan niku tapi wong diarani bojo niku garwa sigarane jiwa loro-loroan tunggal nyawiji dadi siji ora bebrayan ana alam donya mula wong wedok salah kaya napa empun sampe dikaplok ditempeling masyaallah gedhe walate golek sandang pangan angel saestu niku ngene iki aku ngomongane sing seneng atine wong wedok-wedok rasane atine wong wedok-wedok ya ngono Gus napa malih nek kaya kula ngene mule tapi nggih mboten napa sayang kali bojo kula teng pundi-pundi bowo tak gandeng jenenge cinta rekreasi tangane tak cekel tak gandeng rasa cinta lho mlebu Indomaret tangane kula cekel ate tak culno sembarang dijupoki totalan gebelak kahu lah begini iki kajate warga Hendrosari sedekah bumi niki mboten hura-hura hormat kalian sing mbabat desa biyen gong alas gong lewang-lewong saniki dadi desa mergo enten sing babat timbangane sepi mang esuk slametan wayangan mesisan bengi ludrukan mantun dislameti desane kula dongaaken perangkat kepala desa sak perangkate kabeh dan warganya sehat-sehat walafiat rezekine tambah kathah hasil bumine tambah melimpah ruah Allahumma amin iki musik pentatonis berhenti ganti musik diatonis nyambut gawe pun lali ndonga demi keluarga niku nggih perjuangan tapi ojo lali doa perjuangan dan doa eting nang jero sumur ngombe jamu beras kencur duwe bojo ceking nek turu nglendur duwe bojo lemu ngrusakno kasur matur nuwun wis wayahe esuk jagone klono
rame suarane bating kemrusuh aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari asrengenge nyunar ngelon parane amanu ing oceh ana wit-witan pating jemu wit seneng atine katon asri donya saisine iki ana arek gapatek ganteng kulitane cah ya rada ireng oleh joget tak delok sampe metenteng tak takokno wong tibake tau gendeng jos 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 wis jongor kon wong seneng iku ya seneng delok-delok wong ero pager wesi ditawabrak kon iki golek yo apa sih nek golek laku-laku wow oleh joget iki enake pager wesi ditabrak berak paling kon nek golek lato-latomu yo mecetat nang wong wedok-wedok kalau mecetat nang wedok-wedok sing mburo lho walah ya ki apa kula dimut apa jekone yo ada dimut kok iso dikaya balik ayo Gus kegeten ilang ya toton sik toton oh gak Gus wis ngelompok oh Gus gelut prasamulo ngomong kok nang budal gak adus ta lho bolo lawas iki lho Gus kon sing mentolo niku kaya duit 2000 duit 2000 iki sing mlebu swarga duit 2000 iki sing mlebu neketan gak mlebu swarga percaya kon jare-jare gak percaya aku takmir masjid lho takmir masjid lah nek Jumatan mari tak toto tak buka lho jero kotak iku gak ono atusan blas 2000-an tok lho ya iki sing mlebu swarga iki mulane ditiru karo kancamu lho tambahan lho tak Gus Nduk sompot kudu akeh lho ya. Sangkep Nduk omahe pentok kudu akeh lho mle. Sangkep 24.000 Gus. Iya. Wis Oleh uyah setengah kilo. Disyukuri. Ya syukur. La in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Ngono. Sapa-sapa sing mensyukuri utawa nerima nikmate Allah akan diberi tambah banyak lagi. Wes aja dihitung. Apa lagu? Gini. Apa?
Kene tak gawakno. Kon duwe 4.000 gowo. Kon niku nang gawa dhuwit ilangan. Gak, 4.000 mana ilang? Wong 20.000 lho gak ilang. Kon niku ilangan kon niku. Gak iso. Wis tak gak oleh tak gawakno. Gak. Aku takon. Kon urip. Ya iya. Abot endi dijabut dhuwitmu ambek dijabut nyawamu? Lah di 4.000 kok angel ngene. Ah ya tak takoni kon. Lah iya. Abot endi dijabut dhuwitmu ambek dijabut nyawamu? Ya abot nyawa, Gus. Abot nyawa? Ya iya lah. Oh nek ngono kene. Wong kan abot nyawa iku. Yo kok nganu kan. Ya gak apa-apa. Kon njaluk dhuwitku 4.000. Iya. Ya apa? Gawe tambahan. Tambah 4.000 ditambah nopo tuku teras ya. Kate besaran. Kate besaran. Aku lho urunan nduk kampung. Lah kene gawe tambahan. Tambahan. Tuku sapi. Tuku sapi. Heh. Lah sapine bengah ya apa, Gus? Moho. Lah yo nek mau grene. Aku mang kok muni lah apa lho aku mang. Kon gelek numpak pesawat saiki. Lho yo gelek, Gus. Nang Kalimantan barang. Ya ya iya. Nek kon nang Kalimantan bandarae ku nduk ndi? Yo Balikpapan. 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 Ya kene ning ngono. Balikpapan. Memang ngono di Samalaya selamat. Gus, aku ingin tanya. Kamu kan orang Indonesia. Asli. Bahasa Indonesia. Ya apa lek tau sekolah wong Paset to. Saiki tak takoni kon. Nek ngarane Jakarta. Ya ke Jakarta. Ke Jakarta. Hah? Surabaya. Ke Surabaya. Surabaya. Nek nang Bali. Kembali. Lah yo balekno. Aku mang ngomong nang Bringkang lah enak saya. Kok aku jujur. Oke. Gus, aku kan takon kamu ya. Iya iya. Kok dadi muri-muri gak? Apa? Wong anane takon iku mergo Mergo karo. karo. Justru nek wong ero gak gelem ndudukno dosa. Dosa. Iya. Ya temen sing muri-muri gak? Ga inna waha ma'as-sabirin. Aku sing biri ku di 4.000. Takono. Sebatas saya tahu. Iya. Gus, kon nak kaji ya. 2004 aku ibadah haji. Ibadah haji. Lah ya kon wis dadi kaji kon apa lelo-lelo kok kene. Yo apa? Meneh wae kaji. Lah nek dadi kaji ngene iki ya ya men iki salat tahajud, salat hajat. Apa kon Kon dhewe ya lali ta? apa? Lah kon 2019 kok ya ibadah haji. Iya apa? Lah apa kon bengi-bengi nggone Indrasari ngene iki. Padha ae kocluk. Apa-apa iki bayar Bang Mekar ngene lho, Bos. Ayo disyukuri. Disyukuri. Lah iki nek wong temen niku ya ngene iki. Senajan awak dhewe ku dadi dagelan ngelodruk. Ngelodruk iya. Iso ibadah haji. Iso ibadah haji. Hasile ngelodruk tak lompokno. Lumpuhno. Iya iya. Awak sehat. Awak sehat. Oleh panggilan Allah nang tanah suci gak budal ngenteni apa. Ngenteni apa? Mulane awak kaji ku ana papat. Apa e? Nek wis boleh predikatnya haji ada 4. Apa e? Ana haji Mansur. Mansur. Ono. Ya, marono. Mari ngono Haji Abidin. Abidin. Haji Abidin atas biaya dinas. Dokter ngetokno jamaah haji nang tanah suci. Iya. Ibadah haji sing biayai teko dinas. Teko dinas. Mulane jenengno Kaji Abidin atas biaya dinas. Kaji Mansur Ya sebab pahalamane kena gunsur. Ya. oleh duit. Oleh duit. Gak ibadah gak masalah. Iya. Ono maneh apa kok? Ono maneh Haji Wahyu. Apa? Sapae payu. Gak apa-apa. Lah nek awak dhewe iki kan diarani wong haji sokeh. Iya mergo sokane wong akeh. Dilompono. Lah ya ngono. Pengalaman apa? Lho, macam-macam. Mulane wong ibadah haji itu ibadah fisik, Fisik. ya, Iya, iya. dan kesabaran. Heeh. Aku nduk kono kate pipis lho. Heeh. Magrib iku wong antri wong jutaan. Jutaan, Bos. Kate wukuf ngene iki. Heeh. Tanggal 7 wukuf ngene Iya. nduk Mekah iku wis wong njojo kono Iya, kan. iya. Aku iki kebelet pipis. Pipis. Iya. Antri. Oh iya iya.
Masalah rek, cek suwene aku lah gak iso salat magrib nang jero masjid iki. Mbok ana Arab. Arab. Arab pipis. Pipis. Masalah setengah jam luwe. Mosok, Bos. Aku gak iku lho kencing batu tak ya apa. Ayo, mari. Mulane Bu, Pak, jenengan nek kagungan penyakit kencing batu, kebelet pipis. Iya. Niku sampean pipisno, ojo sampai diempet. Ojo dimpet. Temenan. Ojo sampe empet, dadi rewu langsung dadi koral. Marane lagi ngecor ngono. Gon, iku dadak Heeh. Pate pipis. pipis Heeh. ana Arab. Iya. Tak dengke ambek aku net. Ya apa, Gus? Kok dek? Tak dengke Wong kon kaji kok ndiki, aji men lho. Arab lanang. Wong sak piro, Bos? Pun tak dengke. Oh alah tibake ngono net. Iya. Mari pipis Heeh. oleh ngresiki. Iya. Supaya kok salat suci bersih, mari pipis net oleh ngresiki won. Gus. Eh. Iku ngresiki apa nyukleki jagung iku, Gus? Supaya suci. Suci. Lah seje kan ambek wong nggonmu. Iya, iya. Sebagian wong kene Heeh. pipis mesti nggawa obat. Obat iya mari pipis langsung diobat tabit nang ngene. Lah kon duwe pengalaman apa? Pengalaman aku ngono pas mari salat subuh, Hah? aku dikene karo Pak Yai. Iya, iya. Nek prinene apa dhewe didhawuhi karo Pak Yai. Iya apa? Kon apa jenenge apa ibadah haji. Heeh. Ono kene gak setahun gak sauran 2 bulan. Bener. Dadi 45 dina cagut boleh ono ngene tanah Indonesia. Iya. Mbok menawa kon urip nang tanah Indonesia, kon nek pipis aja sampe ngadep kulon. Apa onet? Padha karo ngedep kiblat. Oh. Gak oleh. Dadi pipis iku gak oleh ngadep ngulon. Gak oleh. Sebab iku padha karo Ngedep kiblat. iki. Iya. Jenenge ilmu sing bermanfaat. Iya. Kon oleh ilmu kok getok tularno. Iya. Eh. Dadi pipis gak oleh. Gak oleh ngedep kiblat. Tapi ana wong iku iso ngomong tapi gak iso nglakoni. Sopo? Ya kon. Lho lha apa aku? Alah, wingi lho tanggapan nggone balung panggang. Balong panggang. Lah kon nguyu lak ngadep ngulon. Ayo ngomong kon. Lho, Pipismu ngadep ngulon. iya bener, ngedep ngulon. Tupi mantu ring alon. Lah kok iso? Tak ongkek ngene. Diongkek. Aja ninggalno salat. Yes, ya Gus, kaya ngono salat wis kene Gus ya. Apa? Soale awak dhewe iki rada iku titik Gus, keluargaku ku lho. Ya apa? Wong kanca akeh ya Oh keluarga. iya. Heeh. Iki kanca wis suwe gak ketemu wingi seliwar-seliwer ae. Nah, iya. Lah, Masalahnya anak-anak berani. Mukri. Lho, Cak. Heeh. Wah, mapan kebeneran. Kok iso? Kepethuk penunggu kene. Heeh. Aku wingi lak nang omah peno, Cak. Iya. Jare peno mari oleh landasan. Oh iya, tapi ya gak tak ambur-amburan ki. Apa? Aku melok nyilih duit 500, Cak. Gak usah. 200. Ojo tetek 200.000 gak tak kei. Alah, Cak, digawe bayar sekolah lho, Cak. Wong kene iku utangmu gelem tuku nyauri angel. Lho, mbene tak balekno, Cak. Gak usah ki ban-ben. Wis 100 saya gak apa-apa 100. Ganti satu jatah awakmu bojo madang gak dudu beras nang omah. Sama saiki Kaya apa sih Kri? Bayar anak sekolah, Kayak Gus. ono apa Lho, Nek? Sambombo. Lho, Sekolah ban blak. Urus. 40.000 imang lho kekno. lho. Apa? 40.000 kekno iki. Kri, kon butuh duit piro sih Kri? Alah 500, Gus. Wis, meneh jam 09.00 nang omah. Jam 09.00 nang omahe awakmu yo. Terus Wis engko tak transfer. Kon nek njupuk nang omah ya nang omah. ya nang omahmu ae. Transfer kon duwe nomor. Nek awakmu ngomong ngono Gus, awak dhewe iku cara ngono ya wis seneng atiku dadi wis. Ojo kuwatir. Iya, gak apa-apa aku wis Kon matur nang suwun. Duit wis tak siapno. Mbok siapi. Wis gak. Iya, wis alhamdulillah Gus nek awakmu wis nyiapi. Monggo. Iya, monggo. Rambute saking kepanasan sampai nayeng. Katale iki lho gondol. Masalah Gondol. kon boleh koyo main lap. Kenceng aku niku. Roke ireng. Sarungan. Buri Kana buntute. noleh. Memundake ngergus. Siap gerak. Siap ya siap. Balik kanan gerak. Balik lah ya balik sih Gus. Iku jenenge mubeng poceluk. Nek mubeng lak mrene sih Gus mrene. Siap, gerak. Siap. Balik kanan gerak. Balik lah. Nah, iku jenenge mubeng. Coba. Siap gerak. Siap. Balik kanan gerak.
Balik. Hop. Eh, oh ireng arek. Sing ireng iku kon. Iku putih. Lho iki ireng kok. Iya lak roke. Arek lho kuning putih. Umpamane ngombe kopi ngono ya. Lho ketok irenge Gus nok gorokan. Glender Gus. Saking putih. Saking putihe Gus. Ngombe teh. Ketok Sokrate Gus, gorokan Gus. Susu. Gak ketok Gus. Kok gak ketok? Ditutupi susune. Wedang susu kok. Iya wedang susu. Tak kenal ya. Bisa kenal. Ya tak kenal nih. Kon njaluk adik ta gak? Apa Gus? Kon njaluk adik ta gak? Ayo Gus. Engko iki arek iki pek adik. Tak sopone. Ya sabar. Ning, namanya siapa sih kok sendirian aja lo? Nama saya Agus Kuprit, lu siapa sih? Mau kemana nih malam-malam nih? Makanya kalau jangan lah apa sih Kri? Ngapa sing ngene. Hendro Sari wis dicor dalane rek, wis dicor. Cek kaya arek Jakarta ngono lho gayane. Gak ngono, dalan senak wis. Mbak, nun sewu. Paring asma sinten? Padhe tindak pundi kok dalu-dalu piyambakan? Napane? Dublek. Wong iki balik semawune kok lek legone. Ngapa arek wedok nek kaya ngene iku sing sopan, Gus? Umpamane sopan. Ya disemauri, Gus. Masalahnya enggak sopan. Gak sopan. Kaya mukri sopan. Ya disemauri. Anakmu sing bonongen suntikno. Aja ngomong anakku tak nyopare iki sing sopan. Tak sopone, Gus. Mbak. Semaur kaya. Napa, Mas? Bener kon. Mangkane. Masalahnya aku iki gak sopan. Gak sopan. Sopan disemauri. Ya disemauri rek. Nami sampean sinten, Mbak? Gus. Sapa? Gus jenenge. Badhe tindak pundi, Mbak? Ayo truk Mas. Kate nang ndi Kri? Nontok lodro. Ayo disak bareng wong telu. Wong telu ya. Iya. Monggo, Mbak, sareng kali kula kali Agus nggih, Mbak. Lambemu kok kaya lambene banci, Gus. Kri. Duduk arek kene wae, Kri. Arek ndi, Gus? Bahasa Indonesia gak ngerti. Gak ngerti. Jawa gak ngerti. Gak ngerti. Masa Madura. Iso basa Madura. Mun tapelak ngojek Madura tontu si be oreng ya. Ayo nyorot. Apa nyar, Gus? Mundur. Bing. Medibi anwing. Kena lagi Budak Agus, ye Mukri, mun arwah poso sawal. Wis mari poso. Sing ono arwah-arwah ngene. Ya wis mari poso kok ruwah-ruwah. Mbok beda telok menggok ye. Apa telok menggo iku? 3 minggu. Nane petang minggu. Atret. Sik, Apa? putine iki mosok Cina. Isa bahasa Cina. Kene iki Cina lho. Aku iki tanggaku Cinana. Cinana. Cik, taki Li Cheng Shui. Apa Li Cheng Shui, Gus? Li Cheng Shui itu bahasa Cina, sing pedalaman bahasa Cina kuwoi. Li Cheng Shui, siapa namamu? Oh, berarti nek Li Cheng Shui ku Siapa siapa? namamu? Aku nek kepethuk nggo mbok-mbok Li Cheng Shui ya. Cik, Li Cheng Shui, jiwo teng tung pulau du. Jiang wan bu chu. Ding bang bek bek tung tung. Jiang wan gok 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 peto. Kaya pengen ndok, Cik. Wes sembok iki. Ngenyek kon. Ngenyek kon. Ngenyek mukri. Ngenyek mukri kon. Arek ganteng ngene kok nyek. Kok nyek? Delok koyo cebok. Kok cip. Mukri duwe pacar. Duwe pacar. Nek anyumu dibandingno pacare Mukri. Si ayu kon. Si ayu kok. Ayu pacarku, Gus. Tak ewangi kon. Tak ngewangi ngeblesno kon iku. Iya. Iya. Si ayu pacarmu ati. Iya ayu pacarku.
kaya ayu-ayu. Kaya ayu-ayu wae. Anae wong sugih. Anae wong sugih. Montore 5. Montore 5. Plastik. Plastik. Tuku nduk tanggapan iki. Kon iku aja ngomong ngono, mesti tuku wae. Ngenyek. Ngenyek. Hah, Kon gak ayu. kon gak ayu. Tungkakmu lho kaya ra iku. Tungkakmu lho. Kon tak ewangi, Kri. Gak ngewangi bener Gus, balik. Ra iku kaya tungkakmu. Raik lho. Padha ae Gus, Kon gak rumugi terkenal. terkenal. Paling kon iku umpamane dadi apa? Siarno paling kon disiarno nduk televisi. Televisi. Nduk radio. Radio. Nduk koran. Koran. Mukri lho. Mukri lho. Disiarno nduk corong masjid. Bongko. Lah, aku siar mikir masjid. Disiarno corong masjid. Gendeng aku niki. Kira to Kri? Wong. Kon gak ayu. Kon gak ayu. Wis. Kon gak ayu. Katok temen kon nek gak ayu. Bisu aku niku. Bisu. Sik Kri. Gulumu kaya ana piring ngono iki. Iya mari dulu stempet Gus. Oh, wis rupane elek kurang ajar. Gus. Gus. Gus temen Gus. Gus, temen aku ditabrak Gus. Ditabok. Hmm. Kri. Iya. Tangane wong wedoke mosok loro sih. Kon didelok Agus, delok Iya. Abah Samui, Iya. delok wong mosok gak izin kon. Terus Bilang gak sakit. gak sakit. Gak sakit. Gak sakit. Gak sakit. Loro. Remek Gus. Marean wis rupane elek ae kurang ajar. Masih elek tapi kan manis. Tapi lah gak tau adus. Tapi kan raup. Tapi lah gak sabunan. Tapi kan resik. Tapi lah utangan. Wis tak cicil. Tapi lah durung lunas. Iya njaluk mani lho. Sampean sih ditakoni omong anu ae gak gelem ngomong. Lho ya ngomong jane sampean gena-gena. Kenalan. Agus Kuprit. Frida. Oh. Mukri. Frida. Gus, ayu jenenge Jagung Giprida. Oh, wis elek. Budek. Oh enak dadi wong budek. Lah kene. Nek takon malaikat, "Man robuka?" Tolong. Kancane peno kok kowe jelek ngene sih. Iku mang ana bencuk, tak walik ana arah iki ngono lho. Iya, Mbak, mergane aku lek dirobong semut sih. Dadi diwalik aku. Mbak Frida. Frida, Cak. Lagi bengi-bengi mau kemana? Lho aku iki kate mulai, Cak. Mulai nang ndi? Ya nang omahku. Omah sampean ndi? Lho, waduh, Cak, kok tak gawa. Gawon kok kaya bekecot. Lho, tak takon omahku sih. Alamatnya mana? Alamat. Alamat. Omahku di Malang, Cak. Adoy. Lho iya. Lah iki mang tekon di bengi-bengi. Lho, sampean garo ta? Aku iki penyakit. Mulane aku kae geger wetengku senep. Lho, sing gawa mik iku lho. Oh, biduren. Biduren matamu kono. Gawa mik iku lho, Cak. Biduan ta? Iya, biduan. Lah ya ngono. Sik sik sik. Sampeyan mang lah sing kira-kira lho ya. Penyanyi apa sampeyan iki? Lho, ya campur-campur, Cak. Campur apa ki? Campur gledong. Campur. Campur sari. Oh, campur sari, Gus. Mosok sing main nduk kriyan mang. Loh, iya, Cak. Lapangan? Lapangan. Aku mang ndelok lho, Mbak. Lho, sampean Cuma delok. kuman mek rong lagu mari ngono Iya, buyar. Cak, aku mau. Jare kayak mulai tisu. esuk. Iya. Kayak tisu sampe bengi gak leren-leren, Cak. Ngono iku ya sampean gak ngoyo. Loh, Gak ngoyo ngene. kok takon ngoyo sih, Cak? Ana lapangan ya Lapangan. apa sempate? Lho, ya ana tempate, Cak. Apa wong aku mang yo geblek pipis ana omah durung dadi. Lho, ya kono anjene. Gedine ya durung dadi ngisore ana senge. Sediakno ya. Buyaran nang kanca sampean bo bareng kok nang jeding ngoyo bareng. Ya. Aku tak rungokno teko njaba. Ngerantak. Ngerantak. Lah ngisore seng akri. Ngisore sek. Dadi yo muni. Muni terus. Ngerantak. Mare aku ngomong bae. Ojo banter-banterake wong. Terus Dimpet bae iki. dimpet terus. Tang. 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 Mari ngono wis Mbak, ana Ana wong, Gus. Gayet. Rang-rang. Kayak kenal pote Vespa itu. Kok rambutnya abang kok sampean? Lho, kancaku rambutnya abang kabeh. Oh, abang kabeh, Gus. Iki kate nang ndi? Kok malah yo boleh aku ki nggon ngenteni kendaraan ket mau gak ono. Lah rombongane? Lah ketinggalan. Ya Allah. Tak tinggal ngitung saweran nek ditinggal. Macal. Oh, Malang. Malang. Gak ono ya ini kian. Kendaraan kok. Yo apa? Yo gak ero aku. Tolong ono. Yo men. Wedi lho, Cak. Yo
Penginepan. Yo, kayak suwengi tok meneh aku mulai. Sewengi to ah. Yo. Gampang masalah iku. Endi? Namanya Jonet. Sapa? Jonet. Jone. Heeh. Pinggir endi? Ya, omahe warna pink iki lho. Warna pink. Tri. Warna pring kak rombongane ludruk kak. Kancare ngajak omah-omahan. Ane ndok kono iki. Lah ya nggo kono lho, omahe warnae pink ya. Ngarepe ana wite klapa, wohe loro glantong. Oh, Eling ah. omahe Mas Jone. Warna pink. Ngarepe ana wite klapa, wae loro Glantong. Tapi wis pisut. Ya wis tuwek wis kisut. Wis coklat iku lho gak diondo-ondo ki sawut. Wis tuwek mulane ana ndrawut-ndrawute sepete ya, sepete ndrawut-ndrawut ya. Name nggo kono ana wong wedok situk. Sapa Kak? Pembantune. Ana pemantune. Lho, iya Jonet iku duwe pembantu. Enak ya, Cak. Lho, enak resikan kono iku. Iya, Resi ya gak ono dibane ya gak ono mejon. Jenenge resi iku ya Glenis. Oh iya, ngresi gak ono iku apa-apa ya. Berarti aku iki goleki Mas Jone. Omahe warna pink. Ngarepe ana wite klapa loro. Glantong. Gantong, Tak budal nek ngono. Iya. Iya. Saiki ya, Cak. Iya iya iya. Mas Jone Iya. glantong. Kok masih ngono gantong. Pri. Bokonge sak mbono. Iya, bokong apa bokong, Bos. Katoke ukuran piro, Pri? Kan ngakon lapo ning mikirno katok. Sik. Kok kono mejone? Lho aku rumangsa mangken rumangsa isin, Gus, Jone disawang. gak duwe penginepan lho ya. Lho, aku lho wis rumangsa isin, Gus. Bojone gak kenekan lho ya. Maksudmu ya apa? Bojone ku temburu nek moreng-moreng kon mangan gamen. Iya sakawule pisan, Gus. Kok iso ngomong rono lah nek arek iku rono ketemu bojone Jonet. Jonet mule. Gak rame kan kok. Kon gak gelem ngomong nek Ngomong kemburuan. padha karo aku. Ya sepurane ae, Gus. Tapi ngene iki. Ya terus. Aku lak kepingin ro Jonet ku nek gegeran mbek bojone ya apa. Iya. Ya. Ayo nang omahe Markasim. Iya. Omahe kan depan. Depan terus. Ayo liwat mburi. Liwat mburi. Mburi omahe Markasim. Iya. Terus nang ngarep cendela terus dibuka. Dibuka. Apa aja? Gak. Dibuka titik. Iya. Lah arek iku teko ketemu Iya. bojone Jonet mule. Iya. Ya apa kedadeane? Iya. Ayo didelok rono. Ayo, Gus. Ayo. Ngrasana rumah tangga karo Cak Jonet iku. Gua tau nyobani omah liyane keluyuran ae. Paling iya kene bareng Agus kok apa mbek kadhi samungi mblakrak. Wondina nang tereng ae mulane wong wedok atau dibelanjani. Paling ono nek mole ketumur-ketumur kaya kate bongko iku. Keton aku biyen dirabi Jonet iku. Kok gak dirabi Agus ya aku biyen iku. Oh, ya apa? Aku nek ndelok wong lanang ngono iku kudu tak gintes ae. Oh, kate tak pateni wedi berasku akeh, golek akeh. Macam diganti ya. Bongko ayo wis ah. Ya iku lek wong lanang keluyuran ae, gak nyebani omah. Kelam kayak beda ketulup. Lha wong kene ngene iku lho, nek
nek njaluk lho gak katene gak. Dua dina yo arek njaluk ae. Wis teko tereng iku. Ono omah sing njaluk, esuk njaluk, awan njaluk, sore njaluk tak kandhane kodho. Apa wong lanang? Cingar ngene kok getun aku. Duwe bojo kok gak lemu blas ngene kaya lentrik ngene arene. Bareng wong wedok tinggal wong lanang aja ngecemes ae, aja ngomel ae. Wong lanang gak mulih iki usaha. Usaha apa? Wong kan gak tau nyambani omah. Duwe bojo kaya aku ngene kelekuran ya apa kon? Aku wis semok, aku wis ayu, wis sembarang kalih seneng kok blakar kok gak nyambani omah kene. Bareng kene lho bendino wong lanang diure-ure lan ngerso. Aduh, wong lanang dudur wong wedok lho guyu. Guyu matamu ah. Gak guyu. Ora wong lanang geseseken Oh, nangis sakno ini. Kok iku gak ngecopi lho kon nyulek kon iku. Nolak. Kok rewel. Mosone mangan diure-ure. Atus-atus diure-ure. Oh, kok tike. Aku malah ngerso lho. Wah, elek gandamu ah. Gak ngene dhewe. Elek apa? Bayar bank meneh lho. Mamula aja sebut tereng, cekak diutang bank ae. Barean kon lho, dadi bojoku pirang-pirang taun. Anakku ngasto wong kene mari teko tambak teko sawah, silareng bleno kabeh mulai langsung dilerno. Lho mate tak lerno ngono. Apane wong turu mengkur. Lah kok dilumano? Kok tak lumar kejejen cecek ngono ta. Ngomong Iso kok. kok aja nyala-nyalano wong wedok ngono soro. Sora apa? Ya sara. Kok ngomong apa sora kon iki? Jangan sara negane. Ya aku tuh serana dine tenan. Oh, jangkrik iku wong wedok dia. Jongor aku. Malah disusoni kaya iwak lohan. Olan umur-umur. Ya gak mari-mari ngono. Jajanen aku njaluk sepura. Aku iki yang isi bojo. Juaria kon pancen yo ayo nek tak sawah bahaya rek iki rek. Nuruti wong tuwa. Iki jajane duwe anak 5. Anenya tane cah aku ora kok kei blonjo. Juaria aku ngomong larengokno. Ya ta. Pancen aku aja durung duwe kaya Oh, ngono. saben dina awakmu gak tak kei blonjo. Pamikirmu bandina ra nelonso.
sajane ya ngono rek, wis saiki ngene wis. Aja geger bendina ya. Engko geger bendina sukan kanca. Kaya-kaya wong kurang-kurang mangan. Iya, Cak. Wis saiki ngene ae, wong urip wong loro ya. Iya. Awak dhewe iki urip nggon desa kadhe ya wong tani pisan. Iya, iya, Cak. Aku tak budal nggone Tegalan utawa nang sawah, nyambangi tandur aku. Tanduran jagung. Oh, iya. Kan nandur jagung ta, Lho Cak? iya jagung iki tambah suwe tambah larang. Oh, iya, iya. Ya, aku tak nang Tegalan. Iya. Tak sirame cek Iya, nang iya, bongo Cak. ya. Ya, temen ya. Ya ngomai. Macam belakang-belakang ya sayangku. Heeh. Ya, weh. Sopo ngomong nang tiring iki, Mang? Agus iku lho. Aku gak tau nang tiring. Wow. Ngono jarene gak tau. Wah, de bojo ngono iki sakjane ngono aku iki ya. Nek gak ono wonge ngono aku ya saken. Ya. Mari ngene. Lah lek anak cahaya tak ketering. Anak tereng aku. Mulane keluduran. Rupane ayu medhaya gak assalamualaikum. Ya gak kula nuwun. Ngopo wong kaya ngono iku? Kaset. Repot mah gak salam. Wis salam sik salam. Salame ku kasep, Nduk. Gendi wong mlebu nang nggone omahe wong iku assalamualaikum. Lah kan wis tak baleni. Kentek nuruti. Ya ngene. Nek arep keton tering bandel tuturane. Tering iku apa, Bu? Bapake aku ya karo. Takon bagus. Bu angkurane kate takon nang sampean. Takon apa? Bener ta Bu iki omahe Mas Janet. Gus takon iku lho. Bener ah. Bener ah. Dudu. Aku ketakon sampean sik kok tambah takon Cak Agus. Bener ta? Lungguh lah Bu, sik gak pegel. Bener ta iki omahe Mas Janet. Ditakoni tambah nyocok dhewe ku lho. Bener iki omahe Mas Janet. Embuh. Loh. Jarene mau ngono kok omahe ku warna pink. Ngarepe ana wete klopo wae loro glantong. Omahe pink. Ya, Ngarepe ana wite klopo. wae Wae loro. loro glantong. Nek omahe pink ya karo glantong iku apa kisut apa gak? Iya jarene mang Kisut. ya. Iya, Gus, kisut. Bener ta, Bu? Iya. Bener Mas Janet. Bener. Oh, berarti sampean pembantune. Hei! Oh, rupane ayu daya gak sopan. Masa potongane kaya ngene ya pembantu. Oh, jarene Mas Janet mang ngono kok. Jare sapa pembantu? Anak wong wedok siji. Hmm. Wong iku elek. Tuwek. Kisut. Ya iku pembantuku ngono kok. Wedok situ, elek, tuwek, kisut. Lah kok cek akeh jangkrik Jonet iki rek. Iya sih sampean pembantune, Bes. Jare sapa? Jare Mas Janet kok. Jare Jonet. Yo. Oh iya. Lah iya macane potongane sampean wis potongan pembantu kok. Pembantu matamu ngono ah. Ajane potongane sampean iku potongan pembantu. Nek pembantu ya pembantu ae, gak usah matamu-matamu ngomong pembantu ae wani-wani. Pedhayo ngatur sing duwe. Apa? Wong ajane pembantu ae. Heeh. Potongane kaya apa? Apa potonganku? Ya kaya tandon. Kok tandon, kon man koyo drum. Ya gak. Bangkean diri aku. Ndi gak duwe bangkean. Ya gak enak nek gak ono bangkeane gare cuplek. Ya gak, iki sing seksi ngene iki sing Yo, Gendi kok ono bangkeane kok seksi. Lah nek sing kaya tandon ngene, Mbok. Ya enak kuat kok ndak tiger. Lah timbange lah iki timbange ebit. Ebit iki nek ditumpaki krik. Lah tiger. Grrr. Grrr. Iki ku sing idolae ku sing seksi kaya apa golek sing bobrot-bobrot ya gak payu. Juan krik arek iki.
Ngenyek yo ngenyek. Lho ya bapak saya wong pembantu ae kok. Kaya ayu-ayu wong. Yo, ya, Kira ana ngene wong ayu. pembantu. Ganteng Sing ngene. Anjene ayu, yen sampean. Enak tuwek iku. Ayu. Kayak tandon. Wong ayu irunge pesek. Pesek iku enak kok. Gak arep kembangir. Endi wong ya padha pesek. Lho cek tobro. Irunge pesek iki ana pesek. Gak isin. Kok ada seman krutu arek kene sapa? Wis jonet nang ndi? Karo Sing kena. Bang urut jonet, Pak Bongko, Pak ora, Pak kedelep, Pak ora. Wong pembantu kok rupane koyo ngono. Mas jonet nang ndi? Mas jonet nang ndi? Minggat. Sing kena. Kenapa tekan jonet? Lho kan aku iki tamune Mas Jonet, kudu tamune pembantu. tamune jonet. Iya. Iku tamune pembantu. Masalah jonet kan gak ada pembantu kan sembuh kan lawan. Lah iya makan Mas Jonet iku nandi. Tekadane minggat. Gak percaya wong rupane kok. Sapa goro? Ya ya rupane sampean niku ketok. Gak goro. Wong sing gak jujur ngene iki lho, rupane koyo ngene iki. Bermuka dua. Oke, Mas Jonet nandi? Nang sawah. Lho ya kari jawab ngono ae kok. Nek gak dipancing-pancing gak jawab. Apa sampean koyo ngono iku? Ya wis, Mas Jonet nang sawah, saiki di kamare. Lah ora apa medayo katene kamar-kamaran. Wong aku ya gak tau nang kamar-kamaran. Katene apa kon nang golek kamare jonet. Ya sakarepku sih aku duwe urusane mbek Mas Jonet kok kan urusane mbek pembantu. Sakarep sih dicane mbek jonet sampe pembantu. Iya iya, ngapa jeneng golek Mas Jonet kok golek Golek pembantu. jonet. Setiling golek jonet burem kapok kon. Wis ndi kamare Mas Jonet? Jonet ngono gak duwe kamar. Terus nek turu. Nangkring. Rasamu pentek ngono. Oh, ngene golongane nek esuk potong-potong pring diplagrangno. Esuk kloro, awan kloro, sore kloro, pokoke kedemlang te magrib. Iku jonet, kate turu ngono. Pancene pembantu gendeng. Gendeng. Gendeng matamu ngono. Wes, aja wani-wani ya, engko Mas Jonet takon mecat. Jonet pencet aku. Ya gak mungkin. Ya mungkin. Nek aku sing ngomong gak ono gak. Pasti nganu tambah aku. Aduh. Wes, Sabar. saiki Mas sabar. Jonet tantenane di kamar. Aku ngodhokno banyu. Nyiram raimu aku depannya. Banyu ya tak gawe adus lah. Wong rupane ayu, ngomongnya seksi. Aduh sampe banyu anget, masih potongannya kayak tandon. Aduh sampe parfum, ces segar. Kayak adus parfum. Ya jelas. Oh, Pak. biasanya adus banyu aki. Lah apa banyu iki gatus? Ya ya ketaran kulite lho. Apa kulite? Wis metel. Jangkrik arek-arek temen-temen. Wis nang longgong. Enten ana Mas Jonet. Eling apa pesenku? Eling apa pesenku? Apa? Kumang lho. Apa iku mang? Temen eling apa gak? Gak eling. Godhokno banyu. Tanteni di kamar Mas Jonet. Oke, siap bos. Yo ngono sih pembantu iku aku pesen. Ngene iki wong lanang kene dipercaya. Lah ana omong ngerayu-ngerayu. Ora njogo semayang ambek gendakane. Teko kesasar kene. Titenono kono. Teko tak godhok. Tak godhok. Ya kancane padha. Aku bojomu. Betul. Mandeke keluar sak kemarang. Kira-kira. Rek, apa iso-iso iki lho. Aku pegel mang. Aja pegel iki aku. Nek gawe mana nyiram jagung sedina tak siram ping 6. Sedina. Lho ping 6 tak mes ping 7 saiki bongo. Gede-gede. Gede kare jagung hibrida. Oh, mantap. Mantap. Foto. Cocok. Waduh bojone sapa? Lah bojone sapa? Bojone Juari. Lah iya ya pinter. Lah ketek pinter ya Lah apa iya. pamitane sawah nyerep jagung. Gendaan. Pan budal nang sawah pamitan nang wedok ngerayu
gano genggaan iki lho. Lho, gane wong wedok wani nang wong lanang ngejane nek gak wong lanang sing ngandani. Nek gak ono sing garai dhisik. Kon purana menene karo wong wedok. Aku gak takon keimangan, aku gak takon belanjane, aku gak takon ngene. Sembarang kan aku garek bebas kan aku terbang. Ngene koncene karo iku kok dadi mulai sing koyo ngene kok gak. Kaya banyu umpet sama anakku. Ya apa rek, kan iki ngomong apa kan iku? Ya ngomong iku maka. Ngomong apa? Ngomong gendakmu menene iku. Kanca tak pangur kono lho. Kok iso dipangur? Kok iso ngomong gendak-gendakne kapan gendakan aku gak kenal wong Lah, wedok. bukti nek gendakmu melangkar kalau negenmu kok lho. Kono jare sing. Ya nek kombongmu kono. Duh, kono aja gampang-gampang ku lebokno wong kon yo. Saiki penjahat iku akeh gak lanang gak wedok dadi penjahat. Saiki ngurut TV sido digondol sing rugi sapa? Ana aja ngawur net. Wong penjahat ya ana lanang ya ana wedok. Tapi nek gak nyerene gak nyolong donya brono tapi kate nyolong dapurmu iku. Dapur matamu ngono. Oh, jatrik. Aduh. Ngangkate awur gede sama bledhos sama. Terus ngono. Ayo, Terus ngono wedok anake kon. wedok jake ngono ta? Matek gring-gring kake nang wedok. Kandeng kali iku. Nak terus nek ada macam-macam kon blai kon. Rina ndok rambut jago. Mas Jone. Lho, awakmu ta? Karena awakmu. Rini ya. Kaya garangan bulet tuwa. Mas, sampean yo apa sih jarene aku mandi susun? Tak enteni gak teko-teko. Kono lho tantene sanding ngono rek. Lah wong sampean mantak handphone gak ngangkat. Ojo di handphone, aku gak iso handphone. Bel. Lah iya, tak telepon mang. Telepon tuh ngebel kling. Cucu, handphone tak telepon. Iki lho rek ya. Kono aja kesusu mrene. Nek gawe wayahe tingkep. Lho. Mas, arek gak. Iki lho kurang ajar pembantu sampean iki maniku. Ya kan iku kurang ajar. Masa wong ngono iku? Wong niku mana pembantu? Aduh. Niku pecaten pembantu elek kaya tandon niku pecaten. Kursi. Berhenti sebentar ya. Iki mau dudu pembantu. Sapa? Iki ngono bojo. Jare bojone matek. Apa? Aku durung tau kenal karo awakmu. Durung awakmu kok jubu-jubu mrene iki lho. Lho, aku iki kate nginep. Yo. Pirang wulan? Lho ya sing suwe ngono lho, Mas. Oh ya kira-kira bulan gak apa-apa ya. Ya. Terus sekarang apa iki Mas? Ya apa iki? Lho yo nginep kene ngono lho, Mas. Kok iso nginep-nginep rene kok iku ngawur gak tau
Tiga iki. Ukurane jam dhewe cocok kan gak? Aku gak tau rang-rangan. Iki ra kecampur kayak gini. Wapi lo Mas warna pink. Aduh Mas. Kesukaanku. Ora wah, walah yo meneh. Cocok kan? Cocok ini. Cocok kayak iki apa sih iki apa urusan? Aku yang sepuro ya. Sepuro ya? Aku karo bukeron iki masih ngongkon mungkring. Mukri. Iya. Waduh rame ini rek bantengan. Rame kampung kok dike buyuk-buyukne rame. Iki lho gara-gara iki lho. Ora apa? Ya sepurane, Cak. Aku nyele peno duwe kalau wingi, Cak. Oh, masalah utang piutang. Tak takei. Awakmu dadi nggepo kan gawe sekaya ngene iki. Ya sepurane. Gre. Iya, Cak. Ya sepurane ego sing akeh. Iya, iya. Nek biyen dhewe urip pijen nyutang nang kanca gak masalah. Lah sahabat dhewe saiki wis duwe gandengan di bojo, kudu rundingan karo wong wedok. Wis, perkara iku wis tak atasi. Iya. Mungkin butuh duit wis tak atasi. Heeh. Sing penting Heeh. ayo nguyupi kajate Ketua desa. para warga Heeh. Hendro Sari. kajate sedekah bumi Sedekah bumi, sing ya. ditekakno Ludruk karya baru. Saudara-saudara penonton, hadirin undangan yang berbahagia. Demikian tadi pelawak-pelawak Ludruk Karya Baru, Bapak Haji Agus Suprit, Bapak Haji Jonet, dan kawan-kawan telah menghibur Anda sekalian. Semoga berkenan di hati Bapak Ibu yang nonton malam hari ini. Hadirin, tiba saatnya Anda malam hari ini akan menyaksikan puncak acara Ludruk Karya Baru, yaitu acara cerita. Memenuhi permintaan Bapak Kepala Desa, Bapak Panitia, Bapak Supraitno, Ludruk Karya Baru malam hari ini harus mementaskan sebuah cerita dengan judulnya yang bernuansa Islam, berdirinya Masjid Demak Sunan Kalijogo. Kami ulang, berdirinya Masjid Demak Sunan Kalijogo tingkat babak pertama.